aku ngarep wis ngomong. Lek omahku iki adoh kudune iso lek rono iki kudu nginep. Lek ora nginep gak ono kendaraan. Kaya Deremak. Ngene yuk. Lek masalah sampean ngarepno karo anakku Siti Rohayu. Yo. Tak putusin di kene ae. Lah, ning pine? Weh, lek wong wedokku apa jare aku? Tanggung jawab. Tanggung jawab aku. Ngono wis pasar karo Rika. Oh iya. Iya. Nah. Min, Ya. kok ngocak Rika cilik. Jo sampe aku menepama bintang anak ya. Wes kok kuat. Menepama bintang anak. Ojo kuwatir yuk. Kita tinggal yo. Aku wis pasar karo Rika. Oh, heeh. Iya, Kang. Wong tuweke kaya ngono kuwi sik cemburu wae. Senajan dagangan ora payu, ning saiki oleh rezeki, mesti bojoku iki seneng iki. Ancene terahe wong ayu. Ya pancet ayu, anakku ya niru ayu kaya Akta. Kula niki lho ayu napa elek? Yo masa elek kok takakno. Pirang-pirang dina iki manung ngoceh ae. Apa ya kantara daya ndek kene iki. Mandar muga dina iki ana rejeki sing gedhe. Wingi kok ngipi kok kaya penak tenem ngono. Nuwun. Monggo, winara. Loh. Ana suarane napa iki? Mumpung bojo kula tasih tepit kula mlebu disiki. Oh, alah ngoten ta. Nggih, ya. Seger waras ta. Nggih. Mumpung gak ana bojo kula. Ngoten nggih. Kesempatan nggih. Sehat ya? Nggih, sehat. Ya ampun. Nggih. Wis sudah mati iki sinten? Nggih kula. Nggih paling nggih. Kinaran nggih. Ya ampun. Monggo kinaran. Mane to. Kok durung ana bojone? Mane nggih. Monggo. Saking akrabe jenenge ibuke pacare anak. Lah sampe nek mlaku nglemer ae. Malah Bu, ibu moren-moren piye? Wong nik malu mek ngeten ndak. Lah iya kok ngene Kinaran. Loh, pengen lho. Wong mek ngono tok. Lah iki lek kekancan sing pantes, donor pantes lah iki lek kakane calon besan iki yo apa lek ngono. Loh, kok kesane apa sih? Sama kiri kilo sama mundur piye? Ojo Salaman nesu. piye ngapun Salaman ojo nesuan. Ya apa? Sampe nek ngoten ki ayu. Wong ngancane wedok. Loh, saestu, Pak. Saestu. Walah, monggo sampeyan pinaran monggo. Loh, ngene lho, Bu. Kok sebelah. Aku nesu mbek sampean. Lho biyen. Ono bedaya kok nunggu nek mamane sing duwe omah iki. Kersane Jane mboten aku nesu. Oh, nesu. Ojo nesuan. Tinggal kok ngabung-ngabungan. Lho piye? Lah wong lek mlaku beler ae koyo ngono. Kok ya kesempatan ta. Kula niki mau enten damele lho. Lho alah, kok moro-moro wonten damele ana apa sesame niki? Enten ta. Lho, pun ketus-ketus ngoten ta. Salah nesu dadi Lho dicepet. lah nggih. Kula ke ngenteni mboten ngenteni. Ya wis. Ya wis. Salaman jare ngeraket pas seduluran. Dikodhonge mburine. Lho, kok ngoten sampean niku? Sik talah. Kok koyo tak weruh aku.
Apa ya? Loh, kaya kancaku sekolah biyen. Ya Allah. Sudiati. Ya Lho, kente Ya apa sampean? aku. Mbak. Loh, gak kuat. Akeh nyata Nah. Wis padha dene. Ya apa sih? Tibake sampean. Ya ora kancaku sekolah biyen. Iya ta, biyen yo samane kan apa boleh ngrokoti tebu biyen. Oh, lah ya iku. Sampe lho kancane bojoku dhisik to. Iya, ya Allah. Ya Allah. Terus ngono iki ya apa Ya ya? apa sih? Loh, Sampeyan sing rabi iki. Yo. ya napa sih sampean pun muring-muring riyen. Nang ngono kaya. Wong kanca biyen nggih ah. Wong Kanca. biyen iku lho sampean ibarate magedang tuh gledek Wah. ngono lho. Tapi yo gak ngono carane. Mosok kate mangan ibuke kok apa? Koncone kanca. Jare ngono ku biasa enak. Loh. Enak ya apa sih sampean iku? Sampean aja nesuan ngono. Kok kan biasa sampean nesuan sama neling as biyen. Sampean tau rebutan aku dulinan biyen sik cilik ya. Sampean mlebu blumbang iki. Oh iya. Elengan. Aku lumus iku yo. Iya dah sampean. Hilang pakaiane sampean kok salin ya. Lho lah ya iku Wis kangen-kangene wis perlune ndak ngopo ndak ngomong. Aku iki yo rene iki ana perlune. Perlune apa? Ya pertama ditangisi anak. Loh, sampean aneh nangis kok mriki. Loh, Lanjane nangis ku ana sing dijaluk lho. anak sampean apa njaluk motor? Oh, ora lek motor aku wis tak tukokne, masih yo gak anyar tapi yo wis ana ning omah. Walah, apa njaluk sandal? Oh, Kak, sandale api-api wong winginane tuku mipet yo. Walah, lah terus njaluk apa sih, Bu? Sing dijaluk iki Loko sutoa. Aja mulek-mulek munyer. Ngono kok munyer gak karo-karuan. rene iki ana perlune ning lamaran saya sing jenenge Rahati. Walah, iya ngene lho. Wis ora basa sampe sampean ya wong biyen kanca sekolah. Ngene lho, aku sakjane ketika ya katene ngomong mau jenenge wong wedok te ngomong nang lanang kan ora pantes ngono lho. Ya apa disiki ngono lho. Senarane sampean ngono aku yo rumangsa seneng ngono lho. Wong pacarane arek-arek iki lak wis suwe ambak ngono. Nanti Lho, disawang nggih. wong ora pantes. Nek kesuwen runcang runtuh. Mula ya karepe wong tuwa iki ada ikatan yang pasti. Nggih. Mula aku teko karo bojoku mriki niku perlune kene kok nakokake. Nek masih dereng gak ada dereng dipengku dening priya sanes to. Lho nggih dereng ta, wong sasi. Kan nggih. Lho kok basa maneh? Lho, lah ya iku kok bingung aku Bego manggan kok ya. bingung ya. Lah ya iku ya apa? Wis ngira-kira pas Ngene lho sampean iki ya apa sampean ngenteni bapakne ta ya apa? Loh, cukup lah sak bapake ngendi? Lho, ya biasae. Nang pasar Pancen. Nggih, sadyan lembu niku lho. Ya apa kok katanya? aku wis gak sore. Lah kan yo apa yang manut sing di omah ae. Kok jare sampean iki. Iki lamaran iki lho. Ngeten mawon ampun. Lek ajane sampean percaya kali kula tanggung jawab ngoten Oh, nah. ngono ah. Oh, maksudnya kok sing ngomong nang bapake jenengan dhewe. Nggih. Iki temen mana iki? Lho, nggih saestu mboten napa-napa, nggih lek mboten napa-napa kula sing tanggung jawab. Oh, nggih. pun. Wong niki tasih permulaan kawitan ngono, Bu. Iya, kan sik pertama kawitan kok bakal kan isi mrene maneh sing penting taline ngomong iki ditampani dadi rahayu. Bakal kok dirapekne karo sate. Oh ngoten nah nggih. Oh niki minangka taline ngoten nah. Oh nggih, nggih matur suwun nek ngoten. Cilik-cilik gak apa-apa ben dari sing gede. Lho, napa nek sing gedhe? Yo taline ta. Oh, taline. Taline gede kan gak gampang muncul. Oh nggih kula percaya kali sampean. Terus ngeten, perkara dinten, perkara wulan, tanggal niku jenengan pasrah sing Nggih, pasrah jenengan apa Mangke kula kula. telepon mawon. Lho, ngoten Di ta? Sari Pak ngoten nomor telepone pacare akeh ditelepon dikabari ngoten lho. Oh ngoten ta Nggih, nggih. ngoten, ah. Nggih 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 nggih. nek ngoten wong wis sore iki ya. Lho, sik. Lho, lah ngopo padha ngopo? Sama kok Kok repot-repot? Oh jenenge tas sekarang. Oh, alah. Tak pikir kate kepai mangan ta ngombe kok. Lho, alah. Pancet mau apa? Nggih, wong niki wau lho tasik bingung.
banyune niki bingung niki wau. Kula ten jeding niku dadak ngangsu Pak niki wau. Tasian telat banyune niki wau. Ngapunten. Seperti Ya. sedulurane. Ya seperti seduluran ya. Nggih. Ya wis sepurane iki ya. Nggih. Guyon-guyone kladuk sepurane sing kakak. Nggih, mboten napa-napa kula niku Biasa, pun biasa Ngapunten kladuk. nggih. Nggih. Mboten beto napa-napa namung sekedar warasan. Nggih, kula nggih matur sembah nuwun. Ngriki mboten pedhok napa-napa, ngapunten sing kathah. Sami-sami. Sampun nggih. Nggih, salam mawon ten bapake. Iki ya. Nggih. Wong jenenge ancene ya suwe, mboten kepengin mriki wis suwe. Nggih. Tak ketemu-temu waktune golek waktune niki lho mboten wonten. Walah Nah, nggih. sakit sakniki nggih ya. Walah nggih. Nggih mboten napa-napa senarane bapakne dalan iki kula nggih ngapunten sing kathah. Nggih, nggih. Mangke kapan-kapan mesti lak kepanggih ya. Nggih. Penting wis lamaran iki lak diterima. Nggih, kula tampi, saestu kula tampi. Elek api nggih napa pejare sampeyan. Nggih. Nggih niku. Lah sampeyan santai iki kayak mangkok kayak protes ae. Kok bos ngenang-ngenang. Ya pun monggo bareng nggih. Nggih, pun salam bareng nggih. Waalaikumsalam, ngapunten to. Ya Allah, kaya belanja kaya ya nemu rezeki dina iki cocok iki penku wingi. Yo tak simpene kok mbok menawa bapakne ngono tak tabungane. Ayo. Bapakne iki lho biasae wi amen iki wis mulih, tapi kok durung mulih. Ngene iki lho ya apa ana rezeki sing kaya ngene iki. Loh, Pak. Aku Iya. iki mangko kaya nglamun lho, Pak. Kok Lah, moro-moro apa sing sampe nglamun? bejudul nek kono iku mangko, Pak. Aku kan yang biasa iki lek sampeyan iki wis teko. Iya, Pak. Iki mah aku rada ambat. Tapi ora rezeki lho, Bu. Oh, lek rezeki ngono Yo, ah. iya. Yo, ya seneng Pak jan nemu rezeki. Sampe lek Bel. seneng lek aku lek rezeki. Iya tak celukne ampul, Bel. Iki lho bapakmu lek rezeki gede. Iki rezeki gede ombo sakmene iki. Delok rezekine ombo. Dagangane telas Pak. Nek, Lho, lah sapi mburi mboten didol. Loh, Kok mboten didol? bukan didol ya apa sih? Iku kanggo persiapane. Oh. Dhewe, Bu. Calone didol. Oke. Oke. Foto didol. Lah lek sampean foto nggih sampean dol lah oleh sing duwe. iki delokan iku lho bapakmu nomor rezeki apa iku delokan. Lho, apa? Ya, kok angel temen celak malen-malen iki apa sih? Dagangane. Loh. Monggo Pak, sampe sapi-sapine payu balik oleh tonjokan ae. Tojokan ya apa? Iku mang lek rezeki di embong, Bu. Batine sapi tuh gedang rong cengken iki. Wis salah lek seneng di mam apa piye ngono. Pun digoreng mawon. Loh, digoreng ame dia Nggih. sakarmu. Drigune mboten enten semen blawu nggih. Loh, kok kaya ngono? Gawe ya apa? Maksudnya saged bertahan lama. Oh, alah, kok kaya ngono. Dikolok mawon pun. Ya wis sakarmu. Gulane mboten enten emas nggih. Loh, ya aku jenenge keraton tak kok dadakno ora kan karuan. Oh, iya dengan biasae. Terus sama kelangkaan lho, Bu. Nggih. Oh, kok gepok-gepok ya apa ya arek iki ya? Pak. Iya, iya. Jan dina iki mangko nemu rezeki ya Pak ya. Niku Oh, nemu iya. rezeki sing bundere kaya ngono ku mangko. Aku ki mangko ya nemu rezeki ta, Oh, Pak. dagannya itu rezeki. Iya ta, Pak. Loh, lah sampean ana wong numpak becak. Wong loro ku mangko. Oh, dek ngarep iku mang kok ta? Iya. Lanang wedok mlaku ana mangko loro. Loh, ya apa sampean niku, Pak? Iku mangko nakon awak dhewe ta, Pak? Hah? Nakon awak dhewe. Sampean kula ya apa sih kok dadak Oh, nakon. dadi wonge mrene le mangko. Iya ta. Kupan aku di embong ta. Loh, ya papan kebeneran, Pak. Heeh. Petuk andek embong. Yo. Wong ajane awake dhewe ajane wis nemu rezeki. Wong anake dhewe iku wis gedhe. Wis wancine dewasa ya wancine rumah tangga. Yo, silakan yo. Kaya wong sampean iki wong arek wedok iki kudune raket karo wong tuwa wadon. Nek ngono ta. Ya iya sih, Kang. Ngene lho, Kang. Wong ajane awake dhewe iku besaran karo wong rodok duwe lho, Kang. Oh, iya iya. Mbok menawa besok paling ya ndek besan kono ya rupiah-rupiah sing kok ya apa ngono Pak awake dhewe aja nirokno. Paling ndek besan kono tanggapane ya wayah. Aku nyambut gawe isuk mulai sore. Iki golekno anak. Iya. Golek anak digarepno wong.
awake dhewe kudu iso ngopian-ngopian. Iya, Pak. Direjak-rejakno nek Ya wis sakarep. Ngene lho, lek tanggapane besan ngono, awake dhewe ya koyo gak iso, Pak. Tapi mandarmu gak iso, Pak, nirono besan. Ya. Wong tanggapane besan paling-paling ya wayang, uyon-uyon, tayub. Ya ngono iku sih, Yo Pak. ora, sampeyan iki kleru, Bu. Lek senengane besan iki paling gak yo sandur. Bantengan, kencak, ujung iku tanggapane besan, Bu. Loh, sampeyan niku kok tanggapane besan? Loh, besan awake dhewe ku wong piyayi kok nanggap koyo ngono ku, Yo Pak. ora anjir senengane iki yo pencak, sandur, ujung iku senengane besane awake dhewe. Lah lah kok, Pak, iku ngono tanggapane wong Dura, Pak. Lah anjir tanggapane besane awake dhewe iki kok duro, Dik. Lah lah apa besane awake dhewe iku wong Jawa, Pak. Wong duro, Dik. Wong Jawa, Pak. Sampeyan nang aku wong Jawa sapa? Lho. Besane awake dhewe iku bakal ya Pak Sarip Songgoriti kono ta sampean iku kok dadakno. Heh. Pak Sarip Songgoriti. Pak Sarep Songgoriti yo opo wis arep sampeyan iki? Lah terus karep sampean ya apa ayo? Besane awake dhewe Pak Selor teko Mergosono. Lho, lah lah apa besane awake dhewe iku ya Pak Sarip iku. Pak Selor. Sampean terima lamaran di ngono ku mangko. Ya di embong Yo ora iso nek terima lamaran di Embong. kok sampeyan muni gak iso ki yo opo sih? Lho, sampean gak ngajeni wong wedok. Kudu terima lamaran kok ana duwe omah. Ya ora. Apa sih, Bul? Kon iki ono-ono ae, Bul. Sampeyan ngetenipun dilokaken wong tiyang boten genah nggih boten purun. Lho lah ya apa? Sampeyan geger nggih geger meja ni mboten melok napa-napa pun dikeplaki. Lho, aku ora ngeplaki meja lho bapakmu Lah ora kurang ajar. ngeten iki. Ya mek ngene-ngene tok lho saking Wong otak. lanang dugi nyambut gawe Bu kesel-kesel. Ibarate mboten enten banyu putih nggih kopi, mboten enten kopi nggih teh. Disambut dengan hormat wong lanang presiden rumah tangga. Mumpun disuguhi omongan sing atos. Aku ngerti, Mbul. Lek wong lanang teko iku kudu diajeni dikek mangan dikek ngombe. Aku ngerti wis tak cepaki. Lah terus bapak kok sampean gegeri ngeten iki napa salahe bapak? Lho, tak gak digekeri ya apa wong bapakmu nrimo lamaran ndek Embong. Wong Si- ya duwe omah. Sinten? Bapakmu nrimo lamaran ndek Embong. Lho, sampean mboten ro. Ya ora ro ta wong. Bapak. Kok iso terus salah sih, Bul? Dikon iki nrimo lamaran ndek tengah embong. Ibarate manuk dikon iki duwe omah. Niki omah sampean iki bojo sampean. Lah terus sampean kok nrimo lamaran ndek tengah embong pun napa nggih pun bener. Soale ngene. Kang Nurbidin iki tau janji karo aku. Yen pancen aku ndona wedok, Kang Nurbidin ndona lanang bakal dijodohake. Aku mau yo iya, Bul. Tapi sing bener sing jujur iki sampean iki mulih rundingan kali wong wedok dijak balik menghargai awak sampean dhewe lho, Pak. Lah ya senajan kaya apa? Ibumu ku ya kok bener ta ngene iki. Bener ibu ya napa? Trimo lamaran di omah, gano aku, Bul. Ibu nrimo lamaran. Ke rumah tangga, Bul. Sampean mboten ro. Gano. Salah. Oh, sampean. iso nyalahno aku ku ya apa? Kok dadakno iso nyalahno aku bareng. Sampeyan iki nrimo lamaran sing tanpa presiden rumah tangga. Ya ngerti. Anak aku. sampean mek sitok. Ya. Terus sampean nrimo lamaran. Ya. Bapak nrimo lamaran. Ya. Napa kajengi sampean tugel anak sampean? Lho ya ora kaya ngono. Napa malih kemanten wedok niki membutuhkan reswali tanpa diwaleni kali bapak mantan boten iso resemi. Terus lek ana kedadian sing kaya ngene iki mar keputusane ya apa? Lho yang kikirangan sampean. Lho. Wong sampean niku ndek kene iki batur ku mbak-mbak pitutur. Terus marang sampean ya kudu iso Pun, ngomongin kayak sakniki ngeten mawon. Sementara waktu lho Pak nggih, mboten seterusnya lho nggih. Karepmu piye? Kula sing dadi panitia. Kula amanaken masalah lamaran iki. Dadi awakmu late beresi masalah lamaran iki. Kula terbentuk panitia. Oh iya. Sampe Joko buktine. Ya tak juke buktine. Sampe niki ngoten mestine nggih sampean jak mulih ta Pak, Pak. Kowe kudu ngerti, Bul. Tinju Iki moyo. buktine. Ah. Bukti Ya, lamaran jomblo anakku. teko Malang. Pun. Papan-papan udan. Lek ora nginep ora iso mulih. Anu barange lamarane sampean Joko. Sampean Joko buktine lamaran tuh kali niki lho Pak. Lah sing jaga lamaran iki lah ya awakmu sing, Bul. Loh.
Dolan sing ndi? Lamarane sampean Joko. Sing kok gawa mlebu mangkul mbul lamarane. Ya Golek Allah. Gedang rong cengkeh iki ya, Pak. Heh? Gedang rong cengkeh niki lho. Delok gedange mbul, deloken tuluse atine mbul. Ya apa rek nggo anak wedok sitok dijelno gedang rong cengkeh. Ya Allah. Pak. Niki lho, Pak. Lho, Adik pikir. aku wis mikir. Nggih, Bol, mboten masalah. Niki tanggung jawab kula. Ya apa terusan nek tanggung jawab. Pak Sapa iku lho. Katut. Apa nek sing kanton iki mangkon? Ayo. Kok tak kaya Pun, sakniki kula sing sampean mboten oleh melok-melok urusan iki. wis ora melok-melok. Timbangane tengah kotong kula iseni peci kula. Sing tak lakon dijadi peci ki lho. Lho niki urusane panitia. Mungkin lek nang rayu milih niki berarti dagangan sampean payu. Sampean ndek mantu sarip. Lek nang rayu mungkin milih niki dagangan sampean payu berarti sampean ndek mantu selor. Tapi lek nang rayu mungkin milih niki dagangan kula payu kula ndek bojo. Ning rayu sampean kalih kula nyuluk maratuwa. Kula nyuluk maratuwa. Ning Lapo iku lho? muga-muga dipilih. Durung sampe dipilih kathokku melorot ae wisan. Apa sih kok kaya geger iki mang lho? Sak pira ya ngono kuwi ya. Apa? Riko iku lho. Kira-kira entek 3 dina apa ora ya? Anu, Kaya glambyek. Apa sih Cak Ambul? anu Apa? iki lho enten barang kabahi 3. Sampeyan milih niki oleh. Saya gak iso ngomong malah pelat ya. Milih niki oleh. Milih niki oleh. Sampeyan milih sing tengah. Lho lek sing tengah. Enak tenan. Oh iya wis tak pilih. Koyoke ya enteng ngono lho. Kok ngiler rasane sampean niku? Ora. Ah siap. Tak pilih sih. Napa? Lho. Napa? Kok stres? Lho ya apa, Pak? Jeneng le sampean aku dipateni. Lho. Lah Nggih lah. ngomong bojo kok nek sampean niku kok iso ngomongno pateni wong. Napa? Panggawean kun kula mari lho nggih. Kula mboten duwe tanggung jawab lho nggih. Oh, ora usah gak ditanggung jawab. Pegawaimu iki durung mari. Lho pun mari pun dipilih. Mbul. Saiki iso gak iso tulungono aku ki balekno lamaran iki nang Pak Nurbidin. Lho, balake terbuka sono. Iya. Lah sing nampa niki sinten? Yo aku sing nampa. Lah sing nampa sampean kok kula balekaken lho kabulok kajake, Bro. Kowe lak buruhku, Ambul. Lho nggih boro-boro cuma nggih sanes penggawean kula Pak niki. Aku juk tulung karo awakmu. Nggih lek sampean tiba kula tulungi. Wis talah. Saiki umpamane keluargamu butuh apa ngomong karo bapak, Mbul. Nggih poleh sampean butuh. Lho, yo ora ngono, Mbul. Tulungono wis salah penak-penak lho. Ya apa sih? Niki kula sebalekaken. Iya. Carane ya napa? Ini kowe ora usah ngomong. Lah lek mboten oleh ngomong sing ngomong sinten? Ya karo aku ya. Bosok aja liwat WA. Ini, Ini Mbul. kan. Kowe mlebu nang Pak Nurbidin.
lamaran iki kekno Pak Nur Biden. Kowe ora usah ngomong. Iki terus kekno Pak. Bojone Pak Nur Biden utawa Pak Nur Biden. Ngene lho maksudnya Bapak itu ngene. Tak jelasno. Ngene iku lek anjene Pak Nur Bidin kono. Ngene, wedi apa gak sih ana lek gak sih? Lagi kirangan. Lho, kok kirangan. Lek wedi ngene, iki kok gedang iki kok kekno sing wedok. Nah, Surat iki kekno Pak Nur Bidin. Nah, terus mareng ngono lek wis anjo kono, wis kok kekno, terus mareng ngono takono dalan trabasan. lho lah kok takon terabasan. Loh, ya iya mareng ngono lek wis dudu di dalan trabasan, liwata mlayu wae wis ngono. Mlayu? Iya. Lamaran kula kekaken. Ya. Kula liwat terabasan. Ya. Pak kula wangsul bonteng nelolor gulu putul. Ora wong wis takon trabasan ora usah kaya ngono. Iki ngoten lho, ngomong jelas cetha kaya ibu. Tak rong gelas stres. Tuh. Ya apa sih? Nggih, Pun. Pun sore kula tak budal nika. Ya ya. Ya. Hati-hati boleh ya. Ya apa sih Pak iki, Pak? Pak. Ngene lho Pak, anjane barang wis kadung. Aku yang njaluk sepura karo Riko, Kang, yo. Yo kajen aku yo sepuro karo sampean. Yo, ngene lho Pak. Saiki senarane lamaran wis dibalekno. Awake dhewe iki yo toto-toto digawe. Anake dhewe mantenan. Yo sawarane nang dulur-dulur sing Yo, kita nang tangga-tangga. kandhane kok ngrewangi ta yo opo ngono. Yo nang tambah sing titik-titik lho Pak ya. Ya wis saya ngono ayo budal Pak, ayo. Iki wis wae kumpul sampe. Dadi luka sampe aku itu mantu. Wedang wis cepak, mangan kene mangan kuwi. Pokoke sini duwe mantu, awak gak soro, ponene arepe nai. Tapi ono sing ganggu, kadirine sapa ae. Aduh, sampe mung kape gak kenal, kadung donya mlumpuh, kate kita osen, kita masukan. Kacau gak, benar. So sampe lo sing ganggu dulu wis kadung anak udang gedeng selori. Kepingin karo duwe anak sing ayu jenenge Rohayu. So sampe ape gak dadi. Waduh dia ono sing ganggu, piye lah bapak dia apa aku. Ana celi. Ana celi. Lajeng. Ana celi. Melayu apa ini? Terus saya kan lajeng. Lokolo. Lokolo. Rusui lho. Ora apa-apa wis biasa. Lokolo. Lho. Ada golong barang. Kolong. Iku longgo. Le brodol iku lho ketok bapane Jamari. Ajenge ngadeg, Pak. Golek gandolan. Aja kene gandolan. Apa? Sopo wae iku? Ora mun mak betunduk. Ya apa mulu? Tuh, pada tamu. Duh, aduh. Lor, dibeli saiki. Iya dibeli saiki. Dibeli saiki. Duh, aduh. Wang, kula wangsul lah. Duh, Ini lah ada wae itu. Kula sing mulai. taju. Ayo Taju. Rego. Taju. Mulai barang turun dikena wedang. Kira rasane wedang lagi bae ngene wae. Lor, mari belen kasih tiada dengki. Di kantong itu dilawang. Digandul. Ojo di sana kene gantung ning arep. Pajak. Nah, anak kabeh tau. Lek mali dibelem, ndas kula mbon gantung ning iki, Kak. Kula isin ngale tiyang riki. Tuh, kenal nih wong kene nak. Nggih kenal. Beli apa cari nak? Sampe piro sajenge beleh. Beli sapi nak. Oh, ini beleh kula. Kayak apa beli ini kok dagingnya gak ono kali belum tau. Lah kepingin akeh campuri tewel.
Ya beli sapi. Beli sapi nak. Sampai pangling kali kula ta. Loh, awali kau sapa? Ambul. Loh, prasoran kan rai. Loh, aduh. Pangling. Ya apa Bang Jari? Ya apa? Ya, Lah nggih. apa ya aku mangkling Amerika. Mungkin Kau suwe, masih pacar mungkin suwe ganteng. boten kunyo. Aku masih kadang kene bisa aku. Kula ambul. Ampun. Anu, Prasoran Merayu. Kula Parahayu, Pak Dumono Batu. apa ketibane? Iya kesete. Waduh. Waduh Kak. Kula sagane budale sing rada isu. Sampai siang sih. Berhubung Sisi, ya apa ya? berhubung di pasar jagalan niku enten masalah. Ada Dadi- masalah? Nggih, dadi Aduh, aduh, kula aduh. telat. Iya, iya, iya. Enten wong gegeran. Kecil ya apa ya? Nah, iki Karo. Nggih, iki tolong sampean mriko. Sampean gotong. Sampean gotong. Ini. Mriko. Ah, yo dilele dhewe enggak ada sampean dhewe kok. Terus ya apa? Niki. Iki sampean dhewe. Oh iya. Mriko. Nah, gini. Lek ngeten lak jembara cara mlayu. Iya. Cara mlayu wis gak ono sandungane. Melayu saudara mak. Cek banter. Iya. Terus ya Iki apa, lokasi Bun? pasar ya. Ono setup. Biasa iki berkosono Ono sepur. ndek pasar wong lanang karo wong wedok. Waduh ya Wong apa? Madura karo wong Jawa. Iya, iya. Sampeyan wong Madura niki wong Jawa. Terus. Ngoten weker-geker perkara dagangan sampeyan nyodok kali niki. Keker. Berhubung kula roh. Kula saut gaman kula jaluk kula dhelekaken. Orang pinter beli aman jadi ya. Pinter awake iki kok Aja dia pinter kakek jadi bu. Kanono terus ya apa Kan terus? mboten sida gegeran. Iya. Lah sampeyan wong Madura. Madura, Wong gak jahat. trimo. Wong lanang pisan. Iya. Disodok kali wong wedok. Iya. Ditontok wong sak pasar. Iya. Sampeyan yen isin. Lo jelasin isin. Sampean. Langsung dibaca. Surat. Pelek kula tampani monteng tak jaluk. Terus ya apa? Aja dia pinter hari iki aja nih. Jadi aman jena. Aman mboten sida gegeran. Akhirnya aman. Cara kate mbacul juku ogaman wis kangelan. Iya. Enten terabasan ah. Loh. Cek berjalan orang raja menyeret terabasan. Nggih lek mlayu cek gelis. Oh malah cepet jadi ya. Pak, rokoke sampeyan. Iya. Eman. Eman. Nih. Iki kan. Iya. Oh nampani aku. Iya. Iya hati ini hujan lunyut. Mek dicangkel sandali. Nggih lek mlayu kersane mboten Iya, kesandung-sandung. Pun sakniki penggawean kula ampun Maria. Iya. Kula tak wangsul ampun Iki sore. mulai kang budak wedang dhisik. Walah mboten usah pun. Kula matur ngene. Lo ceru rasane. Iya sing hati-hati. Iya. Loh, tak nginep kene nak. Aku ben-ben mawon. Lek nginep kene tak keloni. Oh nggih. Wah, kakek doh. Ngeloni sampean padha mbek sapi mburi niku. Pun nggih. Nggih, Assalamualaikum. Masalah. Loh, siapa bul? Belajar melayu. Mau belajar Melayu. Halo, Bro. Halo. Hei. Coba pas orang tua memek apa sih diambul jadi berapa aja? Iya lah, tahu. Aduh, deremah bang. Mau, pakai daerah mana jadi orang tua? Apa? Aduh, rasanya pusing ya mayakku. Beda suara, Udah. dia bola dari mertua lah kakek jadi pengangsek. Kita apa pun pengangsek. Kemananya? Cong, Kak Cong. Enggak dong. Ada apa, Bu? Ya, Beli surat. beda surat dari mertua anak kakek nak. Cek bola pengangsek. Baca daerah mana bunyinya surat. baca di video remang kok ngeding lagi. Wong aku biar nanti kata tahu sekolah iko. Sekolah ada kata sekolah rubuh lah iso sekolah. Rungono. Iki masih gede kene gak entos maca jelangkong iki. Apa? Cobain di remang punya surat ya. Bunyinya surat mi mini. Ni kon mini. Kon iku dipepet wong lanang kok meneng ae kon ni. Deremah aku. Ayo. Kok bisa baca? Ngeding lagi kabeh. Yes. Katur dumateng Pak Selor sekeluarga. Kabeh. Api rek buat dia. Kula kajenge maringi kabar bab masalah lamaran. Lamaran
dinten iki saking Pak Selor kula gagalaken. Mono cae reng Madura burung lamar. Sopo yang tanggung jawab, Nak? Engko terus lagi. Sebab enten kali lamaran. Setunggal saking Pak Selor, ping kali saking Sarip Songgoriti. Boten wonten malih sing tanggung jawab Sarip Songgoriti. Derem. Pas burung gabine ping situ lho ayo. Kono terima. Dong. Ada yang Madura mati giring, Nak. Yang Madura kabeh mati caro. Wong kakek tak bengar wis Sarip, benetan anak. Beli kaki mikro. Bu, betul enggak? Caro Bu. Iya. Apa, Bu? Lek anake carok melok carok jrangkong. Wong anake carok meneng ae. Jeneng nang tangan carok, pola tak bengal carok kakek. Wong tak bengal carok, aja dadi bine laki nang kok. Iya. Carok. Jurae nawe niku. Boleh pesan dari orang betul kakek. Lah, Bu, mati. la ilaha illallah taala pangeran. Me pase iya kurang ajar Pak jadi ya. Pola dadi jagoan. Mon dadi jagoan cotang anak. Mbok dia tetep bukan siapa teh. La ilaha illallah taala pangeran. Mek kurang ajar Pak jadi ya. Sing ngamun ketemu Wiko Cong. Jo sare semalam, make petong hari petong malam pas carong Wiko. Carong Cong, detek kok. Apa, Bu? Berlaku tok ae sih. Lah terus Lah mantan iki mlakune lek ado. Lah mosok ngelak nganti kono wedang weteng luwe gak kei. Malu. Yo sik talah kas golek kok ngene. Mangan-mangan ngombe-ngombe yo. Gak erep. Apa sih? Laku karepe ya. Iya, Gano kendaraan ta iki. Lho, kendaraan Wong deklek kabeh yo ngasuh kok. kon ro dhewe kendaraan yo omahe pirang-pirang ya. Cuma ngene, Apa? aku biyen ya duwe angen-angen. Jombo karo pejaluke bapak. Bek menawa aku rabi sesuk bakal tak rame-rame tak ropian-ropian kepingin dikarak terbang. Ngono lho. Iya. Lho, makane mlaku iki aja bingung ae kok mangan iki. Ayo wis. Mantan amblas Aja ae. alon-alon tak lakoni iku. Kene iki selak kesel. Amben selak luwe. Aduh, wis tak kandhani iku ning kono kulo mangan dibeleno sapi telu kon wisan. Waktune selak sore, ayo ndak berangkat. Oleh jam nyamin iku. Iya, iku ngae sedayan. Ayo.
bapakne niku lho salin dereng anu niku lho. Gak mari-mari. Paling ngantri atus Pak. Ora niki. Oh, lagi ini. Oh, sampe niku kok kemur sepak kok tanah. Tapi sampe salaman mbek aku. Oh, selamat. Kleru, kleru. Apa iso lah wis. Iki tanggapane ku. Oh, iya tanggapane. Ulang. Saiki kamu terus dikatake ya. Nggih sagete namung Kita ngeten. lah, Pak. Iki lho Pak sampe go. Lho ya Pak. Awake dhewe iki jarene nanggap iku lho Pak nanggap tayub. Terus sampean pasrahno sapa pelandang bareng Aku winginane iki wis golek. Ya. Sopian tak kandhani tak pasrahno Sopian. Lah terus nyatane Lho, mari iki kita apa? golek. Ki apa? Rada telat niki wau. Nah, Soalnya jalane Kak, pokoke aku mubeng. Oh, Tak gunung, iya. belokane akeh. Men dilosor aku. nggih pinara. Lho, terus sampean iku dipasrahi tandane iku tandake Pun pundi? kuwatir. Siap punan tandake 8. Oh, sinten mawon? Sing aneh jenenge ngomong kali. Sapa jenenge? Setunggal Cici. Lho, kok sing jenenge Cici? Lah ya Cici yo nyene. Oh. Biyen terkenal. Oh iya. Itu tambah terkenalan. Sapa? Cucu. Lho, cucuke sapa? Lah cucuke karo cucu. Lho, alah sampean iku pinter guyon. Boten ojo anu ngarep kaya aku kok anu. Iya. Wis lho ya apa kok tandake malah critane ndi? Lupuk niki lah acarane tayub ya. Ya. Niki dikeki jula-juli bedayan. So. Wah, seragam tanda erek luar biasa. Sik di video sik. Tak tong talena kabe monta ontong palamabe. Milang-milang Pancasila arak tanpa tanding. Sugeng rawa dumateng para tamu sedaya kula aturi pinara ingkang
Kalian meresani pasukatan kula seni tayub lodrok sari budaya ora ingkang ana kesenian tayub kegemaran kita sampun sumebyar kutha nganti enjen so meana tulodo dumateng sedaya mitra sampun tumindak kirang param ayo Nuwun sewu dumateng Bapak saha Ibu saha undangan ingkang kawula hormati. Ing wekdal menika ingkang ngayahi pramugari kula Cak Sopyan saking Itha Lumajang. Ugi dipun sarengi kadang kula saking Pakis Saji Cak Yono pribadi. Ing wekdal menika sekaligus kula minangka sesulihipun ingkang mengkuwi gati panjenenganipun Bapak Rahayu. Ngaturaken matur sembah nuwun dumateng sedaya para undangan ingkang wonten ngandhapipun tratap agung kanthi Rahayu wilujeng ingkang dipun suwun doa lan restunipun. Pramila pagelaran tayub ing wekdal menika badhe dipun milai ibu-ibu waranggana sampun wonten panggung pagelaran dipun iringi gending gedhok wetan lambang Surabaya ingkang ngaturaken Cak Yono Paheno. Sumangga Cak Yono. Lambang Surabaya, lambang.
Rapat mawon. Rapat mawon. Oh, biasa eling-eling kabulo. Rapat mawon. Iya, bali enak rapat. Eling-eling kabulo, bali enak rapat. Amin wite sinder sandone ngapra tangga kunis Carawa Borawa Lela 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 Nangkara bisa neng Baskara Satria agung karena dangulan mon Jatarutane Dria Dewa bisa kelawan gerwa Hanges kekes dahatites sarama matra galau nerat satriya Yogja Satria kaangan dan ulagun joge griya dawa bisa lawan gatwa angles kekes dahas dites sakrama Batram alanengan Satria Ayodhya Mahaneng ciptaku marangka maha wego paringana ayo moga bajan keluarga kaya rokan bergeser rasines dah pasti ang mahase bagi karsa angan mahaneng cintaku marangkan maha wego paringana wahyu moga bajan keluarga kaya rokok bergeseras dires Gusti Ang Mahase mugi karsa Sampure Pak Yono. Matur sembadhun dumateng ingkang meguh gati ingkang sampun ngaturaken jogetan wonten panggung pagelaran. Sampur saklajengipun kula aturaken derek-derek kula saking Tengger, bala saking Tengger grup sumangga kula aturi minggah wonten panggung pagelaran. Nah, kangge menghormati ingkang mengkuwigati panjenenganipun Bapak Ari. Ya. Nggih, untuk keluarga saking Tengger sedaya kula aturi minggah dhateng sasana pagelaran. Sekali lagi untuk undangan dari Tengger. Nggih, monggo.
Yo mas Tengger monggo mriki jejogetan sesarengan campur sari tresno budaya tayo pripun ugi Kasih jalan bola tengger monggo. Kasih jalan Sayono, iki bola tengger wis karep kate munggah. Kasih jalan sik, kasih jalan. Iki dulurku sing monggo sedaya kemawon tanpa tukang adang iki biasa iki. Monggo, sip. Monggo semua untuk warga Tengger iki Cak Sopyan. Ngono ya. Nggih, monggo. Bola-bola teko Tengger. Wah, luar biasa. Paring penghormatan. Monggo Pak, semuanya Pak. Lah, iki tamu saka Tol jae tak jae catol jae kontol jare banyak doke bajul kari siti tol jae tak jae catol jae kontol anak-anak doke bajul kari siti. ketemu lagi bola tengger. Alhamdulillah diparingi sehat bola tengger ya. Bisa bedok meneh. Kendinge sakarepe kendange. Tandake 6 panjang kendange situk. Kendinge napa ingkang dipun kersakaken didum. Oke, panjake 50. Wis plek wis engko apa sing ngatur kene. Oke. Monggo. Kasih sampur Pak Yono. Ayo, monggo munggah wis gak perlu isin-isin. Ayo tah. Wah iki. Ayo monggo. Apaan sih? Kasih sampur Pak Yono. Kasih sampur. Ayo Pak Ari. Oh, Pak Ari ingkang kagungan damel menika monggo. Kanggo hormati dulur saking Tengger. Monggo Pak Ari. Ayo monggo kula trimingga. Saiki Pak Ari monggo. Tamune ditinggal sejenak. Oke, monggo Pak Ari. Iki atas permintaan saking bolo kula saking Tengger iki. Monggo Pak Ari. Pak Ari ono ta? Perwakilan saking Bapak Ari. Oh, diwakili. Diwakili. Oh, diwakili karena banyak tamu. Nggih, giliran niki. Oh, bareng sekalian. Nggih, monggo. Niki makili ingkang mengkuhi hati Pak Ari. Ya, iki perwakilan. Seragam Cak, seragame padha ya. Ya. Monggo gendinge napa ingkang dipun kersakaken gendinge? Monggo. Gendinge napa? Nggih. Kula saking Tengger. Gendinge napa? Ayo. Napa? Gerajakan. Versi campur sari apa versi besan? Ayo. Oh, campur sari gak apa-apa. Oh, besan ya. Apa? Gerajakan. Yuk. Ayo ditoto. Pak Yono, ditoto. Ayo ditoto. Ditoto sik. Gerajakan Banyuwangi Rena bengi sing tau
Sirsiran ambikan dapat asli kerjakan penyuan mana bengi sing tau sepi lanang wadon kang nekani ngilyangaken sesengati Alokane pasir-pasiran sembur-semburan keredan Nabi mangan selodoran lanang wadon uber-uberan gandeng tangan ren pinggiran pinggir pesisir kerajakan besek-besek semayana matri janji sir-siran nabi kyandiangan gandeng asli Banyuwangian sir-siran nabi kyandiangan gandeng asli Banyuwangian Mas mbok jadi sesek po Mas, jeng sambean tandai. Nggih, motor Sepadun. Nggih. Bapak Ibu undangan kota saking hormatan ya. Dari Mangayu Bagio. Otomatis niki matur sembah nuwun dumateng para kadang mijil saking lelatan Tengger adoh-adoh sampai teko kene putune mahargya nderek Mangayu Bagio hajatipun Bapak Ari sekeluarga. Nggih niki tasih bola saking Tengger nggih. Niki Mas Dia. Dumateng Mas Dia tasih enten, Pak. Nggih. Niki Mas Dia mijil saking lelatan Tengger. Nggih, niki mun wonten panggung monggo Mas Dia wedal kula sumanggaken. Yo Mas Dia monggo mriki jejogetan. Yo Mas Dia dalem wonten Tengger tindak panggung pados hiburan. Ayo, dia. Lu wes diceluk. Hah? Oh, nggih. Niki dadah niku wae nggih. Ngapunten, Mbak ya. Ya sinomane. Lah nggih, sinomane Pak Ari tasih wonten nggih sinomane. Monggo. Nah, ini perwakilan Sinoman monggo. Nggih dangdut monggo angsal. Ya wis diwarai, sangko dong dhuwur, oh diganti.
Lihat dulu ya. Ora ana. Oke. Cak Sopyan monggo. Nggih monggo sedaya tamu kula aturi jumeneng gendinge jula-juli renteng nggih. Nah. Tri Tentara Republik Indonesia. Monggo sedaya para tamu kula aturi jumeneng. Nah. Jula-juli sing enak ayo dijogeti. Kenang pendek kak mas kenang jengkel. Ayo kayak tretek mubeng lah. Ayo jula-juli mubeng. Kayak tretek. Makalah secangkir pote. Kayak tretek enak rek. Mata anda bela delingan bela. Dekat nas Panyarena selain boleh. Dung anak. Tedung anak bulan. Tuli tedung anak bulan. Tuli tedung Tedung anak bulan. Aja nangisan. anak manis jok nangisan. Anak manis. Anak belah tak nangisan. Jok nangisan. Katuh nangan Ata soteng Satri ya Madura. Satria Madura. Ya Aeng mah tak akili akan berita Ora, Jongkori yang blater makin yang Madura. ya bener tamu rombongan deh dah. Iya, siapa Atoran yang iki. Lengki. Makin tahu oleh undangan kok masuk ya korek blater. Iki. Yang mana ring blater tak iki. Tak kenapa. Mas Elbu selor yang Margosono. Oh, selor saking Margosono. Iki rombongan iki. Apa ora iki tretan? Iki kula atoran lagi. Tore. Beri jalan. Soon. Iki. Sing konyokum ke sampai sanga. Aduh. Ki apa napa? Wong selor blater semergosono. Konjong blek rabna sangkoya. Aduh. Ongguan mun dari rombongan Kaselo dari Margosono. Sekebo aduh. Cek benyan. Apaan sekebo nih kak? Haha. Iya aja pada caocan kencang kencur mun di otang nyaur gua kena amarah. Aduh. Ayo rombongan Pak Selor di jalan. Aduh jadi rombongan seprauto dia. Seprauto ongkuan. Bila bula engah deketinam.
ora sancor dedem ate tore lengki ya tore lengki stop ayo ceko ki seboran. Marah kakek dia unta lagi marah. Rinya ya salah cangkolang marah. Ngelawan lah. Le kurang alon sampean. Awake riko mek kate nyosor ndek kono nak. Tadi pelandang jok ngono, Cong. Loh, Lor, Kita langkung. kencing apa? Oh, Walang cekek, Cong. kencingnya belengkek. Belengkek kencing menakan. Ya torang tamu sedekah. Rombongan dari Margosono. Malang Margosono pelaku. Ancur besi telur. Ayo kek. Ya. Ada kayaknya mana ongku le. Ya kadari. Burle betul le kencingnya. Ya. Aduh pasar pak ongku ya. Aduh ya pasar. Ojo kuatir, ada di Joko susu nih. Cengenge sosok. Rek, katen jakon ya awake. Gak ngerti, Siti Rahayu bakal bojone Selor. Kok nganti awake kendel kon balekaken lamaran iki. Pak Selor teko mergosono. Oh, dina iki tetep aku gak lega kalilo. Selor wurung rabi karo Rahayu mergo teko perbuatan awake. Oleh dina iki cocok mong suara mergoson. Cop urgan. Jancuk pate pas burus. Gak melayu pedot gulung. Ono umpama sampai Sarip tak paten, aku dihukum. Rahayu enak gendaan mal. Aduh, selamat awake kono. Lek ngono wae aku dina iki jelas digawe irang bapak ing Siti Rahayu. Katen jajal bareng Selor arep mergosono mal.
Dina iki aku dikae wirang kudu bales wirang. Rahayu dina iki tak gendhengaken. Rahayu kok gila saking kersane Allah. Lah itu menak magak melayu. Selor ngetokno gladi. Yo. Selor kaya lanang-lanang dhewe. Rumah tangga aku arepe rabi digagu karo selor. Tapi aku wong lanang. Ora cupet jagatku. Ora kurang arek wedok. Aku sik enom. Nyambut gawe wae sing temenan. Tak gawe bunci rabi. Berangkat nang Surabaya nyambut. Allah ki, Pak. Oh Allah, lho lak malik Allah. Iki aku ki ngrasakne bojoku ya wis sik nom wae kok surut. Anakku siji sing tak gadang-gadang minangka bisa njunjung derajate wong tuwa. Wis ra katon. Nduk. Apa nang pawon kok ning ndi iki? Napa sih Pak sampeyan iki lho ket nang bengak-bengok. Kene Nduk, kene Nduk. Kene. Longgo sing kepenak dhisik, Nduk. Teko ngendi wae? Wah. Wong biasane sampeyan yo ngerti dhewe sih Pak. Wong aku yo masak, yo nyapu omah. Ya, aku ki ngene lho Nduk ya. Janjane aku ngono ki wis matur nuwun banget. Nyawang anak ki wis bisa omah-omah kaya mangkene iki. Syukur bage anakku kok dijah iki mang bisa mulur-mulurke donya sing tak paringke. Terus mari ngono aku ki wis bombong. Ngene iki sampean panter ya wis duwe. Wis ora kekurangan apa-apa. Omah kabeh sarta kerangi. Jur kurangmu ki apa yen tak sawang iki kok. Pak sampeyan itu aku yo matur suwun ning sampeyan Pak. Lah banjur aku ki piye ya kok ya? Nang omah ya mung karo anak kene iki nek wong tuwa iki mari baksane nang omah ora njaluk disuguhi karo anak dan diparingi kopi iki ora lho. Kepinginku ki aku nyawang sampean ki katon iki ayem ya mesem ya guyu ngono lho, Nduk. Pak sampeyan rasakane kok yo elek karo aku to Pak sampeyan iki Pak sajane. Aku iki lho ora enek apa-apa Pak. Paribasan aku iki lho kangen. Lah iya, Nduk. Lah aku ki sapa maneh sing dadi sandarane uripku iki kejaba anakku. Wong ibuku ya wis ra ono. Lah terus iki aku ki piye ya, Nduk ya? Aku janjane iki apa saking anakku ki mantuku ki ora nang omah apa nanti iki aku dadi pikiran kok. Pak, Ya piye? gak usah dawa-dawa omong Pak sampean Pak. Wis sampean mangan noe Pak kalau usah masakno kan. Wis Oh alah. Ya wis timbangane mikir bunak. Sing penak mlebu nggih kopi mangan ku ayem ngono wae ya. ya wis Lah dimasakne apa to kan? wis ana jangan kayem iku, iwak ndok iku tak tambahno terasi. Oh iwak teri to. Heeh. Lah sing ngeteri sapa? Kita masak dhewe sih Pak. Oh ngono jare kula iwak teri.
Sampeyan niku ya apa? Tak deloke sik nduk ya. Sampeyan delok wis aku nang sarapan dhisik sampean. Nggih. Pak. Harus sampai bayar napa, Pak? Alhamdulillah. Mulai bener pakai anak. Bojomu nyambut gawe urung teko. Dereng, Pak. Ya sing sabar ae lek ditinggal wong lanang nyambut gawe to. Kira-kira iki ndonga supaya wong lanang iki padang gangsa rezeki. Pak paribasan ta. Cacaan nyambut gawe atuh. Aku ya ora enek. Ora ikhlas, ora sabar, ora enek, Pak. Saestu, Pak. Aku ikhlas, Pak. Sementing cacakku bojoku iku wis nyambut gawe. Dan itu bisa nang panganku. Lah biasa bojomu urip jam piro? Ya gak mesti lho, Pak. Wis yang meniki wis teko. Ya wis. Mbok iki mangkok durung teko. Aku dhewean ae lah iki di omah iki. Ya ono bapak ten lebet sampean maem kalau Bapak sampean rene dari Bang. nggih. Lah saiki ndi? Lebet maem kok. Mangan dhewe sampe melok mangan lho. Nggih nggih Pak. Nggih nggih. Kok sama seketoaken lho Pak. Pak ini lho Pak. Monggo. Jai. Ya apa nyambut gawe minta sekolah. Ya apa? Kira tambah. Ora. Sampean niku lho Cak, nyambut gawe iki ya ana rejeki teko, ana serete Cak sampean iki. Iya lah iku mau sampe. Lho saking pesenan kembang akeh ya. Iya terus. Lah stoke di bedak ngono ya mek titik mang akhire nang batu kono lah boleh. Tapi wis ana duwike apa burung iku. Yo lek duwe aku yo cukup di ATM mang ta wong kuwi piro ini iki barang paling yo sik minggu ngarep kae teko. Ya. Mas, aku sepurane Mas. Bapak emang mrene. Bapak sapa? Ya bapak sampean, nomor tua iku lho. Bapakku. Iya. Ya, terus mangan ta? Iku wis iki ning mburi mangan iku, Mas. Mangan. Nggih, lho mangan. Tak masakno karo bapak barang iku wong loro kok. Bapakmu yo Iya. Oh ya wis tak tututane ngono mangan. Kok jam lawe gak dingai ya. Alah, sampean niku ya ono ae ya mesti dingengai ta lah sampean niku. Masake ya. Tak nang iki jakete tak gone. Lu ke bapak sih aku. Paribasan rezekine rodok kendul. Ya tak syukuri ae. Amin. Kula kajenge tanglet kali sampeyan. Napa sampean bakul kembang sing terkenal wonten daerah mriki? Nggih, leres. Sinten sampeyan? Kula Khadijah. Khadijah. Nggih. Tasih perawan. Mboten. Pun gak ada bojo. Sampun. Sinten bojo sampean? Sarip. Sarip. Nggih. Sarip saking Songgoriti. Waduh. Kula kangen kali Sarip. Sampean kondo kalian Sarip. Menawi dipadosi dulure saking Malang. Mboten napa-napa mboten usah wedi kula dulure Sarip. Saestu ta sampean tapi kita Sarip mboten nate sambang. Enggak tahu kondo mbek awake kon dina iki wis aku kekangen karo si Sarip. Ndang celukaken. Rip. Kon minggat teko nggone Songgoriti. Ngedohi masalah awake kon. Sik tak. Gak pangling aku koyo selong. Lega pangling. Kadel apa? Ya elo. Kon kok ero sih aku lek mah ndek kene kon kok ero. Aku kate iku lak kembang nyatane apa bener iki bojone awake kon? Iya iki bojoku. Rip. Apa? Malang sing kesuh nganti kate rapi wurung perkara awake kon dina iki. Dina iki aku gak trimo lek kon bolak-balik rapi.
Dina iki lek selor dasung Iya. Aku iki gak tau ngamuan kaya kon le. Sabar lah, sabar. Lah iku wis kelarak Wis kowe baru sik. Eling karo aku. kajenge ngroyok sampeyan. Ora ngroyo. Lah lapo ngroyo awakmu? Niki napa sampeyan iki? Masa awakmu kok lali karo aku? Lah aku lak bapake Sarip, Pak. Sampeyan bapak Esar. Iya. Lek mboten trimo sarep kajenge kula patene, lek ngroyok, lek selor mboten ngitung jumlahe menungso. Aduh, iya. Per bapakku niki lho. Meneng. Saiki sing ngomong bapak. Ngene San. Nek aku ki ra ngerti naran-naran dentre babakan. Nggih, sampean mirengaken mon. Meneng saiki sing ngomong bapak yo. Hah, sik ta. Lor. Dos pundi? Awakmu gegeran karo Sarip. Hah? Mbok sedina gegeran ping 7 gak kira ana sing menang le. Sampeyan kok saged ngomong ngoten. Dos pundi critane? Kon kudu mangerteni. Sik kon tak takoni. Aku ngerti, riwayat uripmu ngerti kon lak tau mondok di Batu Ampar. Wonten pondok pesantren Kiai Hasyim Basori. Tahun piro le? Mboten salah tahun 80. Kamar piro? Eling kula kamar 5. Lele, Lor, rungokno. Anakku si Sarip yo mondok do di Batu Ampar. Kok mboten nate campur kali kula? Kon metu anakku mlebu tapi tunggal guru le. Lek ngoten tunggal wejangan enten Kiai Hasyim Basori. Bener, tadi kon pernah nom. Ayo saiki salaman dhisik. Kon pernah nom, kon pernah tuwek. Sik, ayo salaman dhisik. Sik. Maksudnya sampean iki Sik dhisik. Kon tak pondokno dhisik. di Batu Ampar. Ya iki padha tunggal guru, padha Batu Ampare. Iki bedas iki Dur, ngono. ojo pedas-pedas ae. Lah ya apa lagi? Lek mboten trimo kula papras lambene iki. Wis ora usah geger. Mrene salaman. Oh, ora usah geger. Ngene, ora apik tunggal guru kok gegeran. Rene. Wis, lek ana salah lupute Sarip, aku njaluk sepuro. Wis ta ora usah geger-geger. Apa kok ora geger-geger? Isin karo gurumu. Nyatane kulane kula geger-geger. Mboten enten sampai kedadian. Loh, ya ora mungkin. Kon dadi ae salaman. Ayo wis. Iya tunggal guru. Awake dhewe gak ngerti lek waktu iku mondok ning gone Kiai Hasyim Basori Batu Ampar Madura. Oh, anjere waktu iku aku mlebu rika wis. Iki kabeh salah Wis paham. sakit ya. Halo, awakmu rene mah nggo jalan kepang ta? Lho, lah iku. Ono jalan kepang abane iku lho. Lu ono. Napa sampean kajenge nanggap? Kalah nopo aku nanggap jalan kepang iku. Tak pikir lek awakmu nang Surabaya nggawa jalan kepang. Opo le dugi Malang utawa jaran kepang. Walah. Biasa arek gendeng mlebu terop niki angel tambanane. Paling nanggap jarak kene oleh Pak kene kok. Ono jarak kene. Lah iya kok ono jalan kepang. Iku kok enten tiyang jalan. Sentutaken. Jadi sih, aku gak pangling iki lho. Lho, gak pangling aku iki. Iki wong Batu iki. Wong Batu iki lho. Koyoke bapake Rahayu. Lagi jarak kene kok, Pak. Kok saged ngetutaken tiyang gendeng niki. Lah iya kok sampe ngono. Bapake Rahayu iki ketemu sapa lho? Kebabasan gendeng lek ngoten niku. Lek wong waras duwe isin nyatane niku. Lah. Kon eling akhirnya. Apa, Pak? Ceta ini yo. Kon eling. Sing kate Rabi karo Rahayu gak itu. Iku bapakne. Mbok karo sapa? Lho enggak sing lanang sing ngetutno iku. Iku jenenge bakale maratuamu iki kok sing biyen yo. Lah iya lha mbok ngetutno sapa tulisan. Apa wedok, Pak? Lha iki mlebu rene. Lho mlebu rene. Pak, aja disuwiti lho, Pak. Aja disuwiti. Lor, celok. Lah kok sing gendeng nyeluki awakmu? Cek kalah persane. Lah iku sing gendeng iku nyeluki awakmu lho.
Pun malih imane kacamatane sampeyan delok. Sampeyan. Lho, lah niku tak wasno teko kadowan kaya bapakne Rahayu nggih. Ketetaken juga kula niki lho. Iki sinten? Iki Rahayu. Loh, Rahayu niku. Nggih. Ngoten kok saged kaya ngeten iki malah. Soale samantune gada kados manten niku terus ngeten iki. Terus dadi gendeng ngeten iki. Lah terus apane sing diculi kok selo? Nggih, namung sing dipados niku selo. Oh, mapan kebenaran. Nggih. Niki selo temriki. Pun, kula kancenge wangsul. Loh, sik dhisik. Sik. Wangsul. Sik. Iki selo, sampeyan ngomong dhewe. Ini lor. Soale anakku Rahayu iki sing digoleki mung awakmu tok. Kok ateges aku iki nuduh karo awakmu ora. Aku yo tulung karo awakmu lho. Sing maksude nek ditolong tos pundi? Ngene. Sawaya-waya anakku iki waras. Memek wis. Pun gendeng ngeten iki sampeyan pasaken kalian kula. Saiki kan arek iki keadaan koyo ngene iki lor. Tapi mbok menawa kok wis marep ayu maneh. Iki sampun dadi janji sampeyan ki. Kula menungso lumrah sak dermo lantaraken mbok menawa saged namban. Yo aku yo tolong tenan lor. Bola tak mate gak selor. Alamat Assalamualaikum salam sun mata ajiku raja iman selamat. Dagil moro dagil mati setan moro setan mati. Sapa sing ganggu karo jiwa ragane Siti Rahayu. Setan teko nangko jajar balik nang nangko jajar. Setan teko kemiri balik nang kemiri. Hong waras tuh. Aduh. Lek ngene ngesakaken Siti Rahayu. Bapak Siti Rahayu. Kula kajenge ngomong kali sampeyan. Sampeyan wong Jawa, bapak kula wong Dura. Jawa Dura niki padha mawon. Pun sampeyan jam pindhone lek sampeyan mantun trimo lamaran pun sampeyan gagalaken. Ngeten iki akibate kejadian gendeng kados ngeten. Kambali pisan maneh. Aku jauh sepuro karo awakmu lho. Nggih mboten napa-napa. Selor keturutan Rabi karo Siti Rahayu karane wong gendeng. Mbok menawa niki pun dados bojo kula nggih. Bapak Sarip ning ajam dados saksi nggih. Lek Khadijah tetep kali Sarip. Siti Rahayu tetep kali Selor lancuran mergo sono.